Bismillahirrahmanirrahim. Terus pundi tanggung jawab kawula ingkang selama niki kula mengajarkan ketauhidan kurang lebih 20 tahunan, tujuannya untuk bisa menghadapkan diri kepada Allah. Cuman pada akhirnya kula niki terjebak, Gus. Saya masukkan semua pada dunia thoriqoh. Nah, di dunia thoriqoh itu pada kenyataannya melenceng. Pada akhirnya mereka-mereka tidak menghadap kepada Allah, malah menghadap kepada mursyid yang ada di sekitarnya. Padahal kajian tauhid mursyid ini, mursyidnya itu adalah Allah, bukan mursyid wujud manusia. Cuman pada kenyataannya tidak menghadapkan dirinya kepada Allah, tapi menghadap kepada manusia itu sendiri. Niki dos pundi tanggung jawab kula ingkang nuntun mereka-mereka masuk dunia thoriqoh? Niki cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana tanggung jawab saya ketika saat saya mengarahkan terhadap pengikut-pengikut saya masuk di dalam dunia thoriqoh, yang endingnya thoriqoh itu para murid itu tidak ke Allah, tapi terhadap ke mursyid? Bapak Ibu, saya boleh membuka lembaran lama pada diri saya sendiri. Pada saat saya dikenalkan di dunia thoriqoh, di situ ada istilah robitoh. Apa itu robitoh? Penghadapan ketika saat saya suluk harus penghadapan terhadap guru atau mursyid, ya, pada mursyid manusia. Bahkan itu diwajibkan dengan alasan kau akan bisa sampai pada Allah lewat aku sebagai wasilah. Sanad saya adalah muttasil, sambung sampai terhadap Rasulullah lagi tidak. Sanad keilmuannya, sanad kesuluannya. Memakai bahasa akal, kau tidak akan pernah ketemu presiden kalau tidak, mohon maaf ya, melalui protap wasilah lantaran terhadap bawah-bawahannya dulu. Pak, nyuwun sewu, kalau kita sudah bicara suluk nuju wusul, hukum akal lepaso, harus pakai hukum iman. Tadi ada yang membantah di dalam WA saya terkait akal dengan iman. Iman letaknya di akal, prosesi dari akal. Oke, kalau tidak kau masukkan iman itu dalam hatimu, kau pasti akan muter-muter di dalam dunia akal. Begitu, Pak. Ada tadi yang agak mendebat terkait masalah iman, padahal yang kumaksud iman itu adalah ainul basirohmu. Tapi ya udah, karena memang pengetahuannya di situ, ya sudah. Bahkan tentang masalah nafsu di dalam dunia thoriqoh itu dijabarkan tentang nafsu 7, tapi di dunia hakikat saya terangkan tentang masalah nafsu ada 4 yang masuk di dalam sifat basariah dan basiroh. Belum bisa menerima, nggak masalah. Nggak masalah. Tapi nanti kalau sudah bisa sampai ke wusul, pasti akan bisa menerima. Udah, kembali kepada pertanyaan. Bagaimana hukumnya saya selama itu mengarahkan pengikut-pengikut saya ke thoriqoh oleh karena dalam kondisi saya seperti ini tidak bisa? Mohon maaf, ada istilah begini, Pak. Dalam hati panjenengan yang paling dalam, saya yakin tidak menginginkan umat itu tersesat. Itu pasti. Sehingga diarahkanlah terhadap satu kelompok, jenengan umum, Mbak, mengatakan thoriqoh. Nyatanya di sini ruhnya itu menghambakan selain Allah yang sebenarnya. Bagaimana hukumnya? Oleh karena dalam hati yang paling dalam tidak ada maksud seperti itu, maka fataba alaih. Apa fataba alaih? Dimakfu yang seakan-akan itu salah tapi tidak salah, dimakfu oleh Allah. Sebab di awal tadi nggak ada ingin rasa niat untuk menjerumuskan pengikut jenengan di luar jalur Allah, tapi faktanya di luar jalur Allah. Bagaimana? Wis. Terus langkah berikutnya bagaimana? Jenengan ini sudah dikembalikan seperti awal. Secara syariat saya memberikan satu saran, panggil kembali pengikut-pengikut jenengan yang jenengan arahkan terhadap satu instansi atau kelompok yang nyatanya mengarah terhadap selain Allah. Jikalau itu ada kehendak Allah melakukan, silakan, itu saran. Tapi kalau kita menghukumi yang awal tadi, lah wong awalnya hati jenengan itu tidak ada, bila mana tidak ada unsur niat untuk menjerumuskan, tidak kesebut di mata Allah hukum salah. Di situ fataba alaih, bahasanya fataba alaih itu dimakfu, dimakfu, Bapak. Cuman hubungan hablum minannas, kita merasa salah, saran saya panggil. Urusan mau atau tidak mau terserah, terserah. Saya sering, Pak, menegur para mursyid yang mengarahkan terhadap selain Allah, masih mengkaitkan selain Allah itu bisa aweh manfaat atau bisa mendatangkan mudorot. Sering saya katakan, Bapak Ibu, di dunia thoriqoh bahasa robitoh itu wajib, itu wajib. Tetapi kalau tidak jenengan iki paham tentang tauhid la ilaha illa anta, dan la ilaha illa anta melahirkan dzikir sirul asror, sampai kapanpun, mohon maaf, penghambaan, pujaan, pujian, pemuliaanan hati kita, ruh kita pada makhluk. Akhirnya Allah menegur Kita di dalam surah Al-Kahfi ayat 110, Pak. Yang ditegur pertama Rasulullah Muhammad. قل, katakan Muhammad, إنما أنا بشر مثلكم, katakan terhadap umatmu. Apa yang kukatakan, ya Allah? إنما, ini sesungguhnya saya iku بشر, manungso, manusia, مثلكم, sama denganmu. Artine ayat itu, jangan kau sembah aku, jangan kau puja aku, jangan kau puji aku, puja-puji sembahlah apa yang ku puja. Itu Rasulullah. Urusan umatnya mengarahkan penghambaannya terhadap Muhammad, berarti itu namanya menurut saya pandangan hakikat dipolitisir. Tahu apa dipolitisir? Gini ki maksudnya, ويصدون عن سبيل الله, menghalang-halangi untuk ke Allah. Wis nemen loh, Pak, saya mengatakan ini. Jadi gimana? Saya tidak melarang Anda robitoh pertama setrat terhadap selain Allah, tapi tidak lepasan. Kita nggak akan lepas, nggak akan bisa melepas, Pak, kalau tidak masuk di dalam hakikat makrifat, tidak bisa. Boten saged. Sehingga mengapa jalur yang paling cepat ketika si salik bisa menjadi wasilun, itu jalur yang paling cepat jenengan langsung melebet datang sirul asrar. Itu kuncinya, karena sirul asrar itu langkahnya adalah Anda harus muja muji, menyembah, mengimani, hanya hidup itu aja. Yang hidup itu di mana-mana dan tidak kemana mana, bisa jadi pada guru-guru kita, bukan jasmaninya, tapi hidup di situ. Kalau tidak megang sirul asrar, gak mungkin, Pak, bisa tembus ke Allahnya, mboten saged, karena kita terbarzah, terkurung. ومن ورائهم برزخ. Di dunia kita sebetulnya ruh ini sudah ada di barzah, Pak. Apa bahasa syariat barzah? Adalah alam pemisah antara dunia dan akhirat. Nggak iso ke akhirat, nggak iso ke dunia, kembali ke dunia nggak bisa. Artinya kita sudah jadi budaknya hawa nafsu, masuk pada barzah. Barzahnya adalah al-aghyar. Bahkan Allah sampai katakan حتى زرتم المقابر. Nah, ini sampai mati tetap wonten barzah. Makanya di dunia ini, ayo barzah itu kita hancurkan, dinding yang tebal al-aghyar dalam ruh kita hancurkan. Hanya satu cara, berzikirlah. ويسألونك عن ويسألونك, tanya kau terhadap ahli zikir ini, kalau buatan ahli ilmu, ahli zikir. ويسألونك عن ذكر الله, ngoten niku kula supe. فاسألوا أهل الذكر. Nah, di situ kalau kau tidak mengerti tentang hal itu, tanya terhadap ahli ahli zikir. Sing tak maksud, yang kami maksud ahli zikir itu adalah beliau-beliau yang sudah menyibukkan hatinya makrifat datang Allah, pada Allah di situ, Pak. Jadi hukum di mata Allah tidak apa-apa. Dengan kejadian yang beberapa tahun yang lalu, karena alasannya dalam hati jenengan tidak ada niat untuk menjerumuskan pengikut jenengan. Lah, nyatanya sekarang terjerumus secara hakikat. Saran saya, panggil, karena kondisi jenengan sudah dikembalikan Allah untuk menyampaikan yang hak itu hak, yang batil itu batil. Udah, urusan dia mau atau tidak mau itu bukan urusan kita. Oke. Tambahan lagi, Pak, dalam surat Ali Imran terkait amaliyah-amaliyah yang tidak bermakrifat ya. Ulaikal ladzina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Amaliyah-amaliyah mereka itu habitat, ditolak, fid dunya, baik di dunia, wal akhirah, juga di akhirat, wa ma lahum min nasirin, mereka tidak akan mendapatkan pertolongan karena pertolongan itu cuma satu, datangnya dari Allah. Waktu di dunia tolak itu Allah, nggak mungkin akan mendapatkan pertolongan darinya. Habitat itu memakai makna batolat. Mengapa dikatakan batal amalnya? Karena dirinya sebagai pemuja iblis. Lewat tangan-tangan iblis, sehingga dibisikkanlah kita tekun sholat karena surga, tekun sholat karena pahala. Belum lagi nanti biar iblis itu membisikkan biar kau dikatakan orang baik. Begitu, Pak. Gitu ya nopo. Ada orang masuk neraka karena ilmunya, masuk surga karena ibadahnya, dan atau masuk kok karena ibadahnya, masuk neraka karena ibadahnya, masuk neraka karena dunianya. Yang bagaimana itu? Ini jawabannya Ali Imran ayat 22. Ulaikal ladzina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Ditolak. Karena salah menghadap. Salah menghadap, Pak. Oke, ada lagi, monggo. Kalau wau Gus Sanjang, ojo kondo-kondo wong liya, lek mari merot nang Allah ngoten. Padahal saestunipun wonten dawuh as-sholatu mi'rajul mukminin. Kadang-kadang nggih rada keprucut niku ya. Lah, guyon-guyon kali kanca-kancane. Nomor setunggal, nomor kali Allah Ta'ala maring kefahaman dateng kawula masalah tentang hidup. Niku lintang ayat kursi. Kula nuwun napa niku dipun engetaken menawi kelintu jenengan engetaken supados kula mboten tersesat sak terusipun. Kranten wonten ayat kursi dipun sebutaken wal hayyun al qayyum la ta'khudhu sinatun wala naum ya. Huwa ya utawi Allah iku al hayyun, zat kang urip ngoten lho. La ta'khudhu kang ora ambil bagian sinatun ngantuk, wala naumun lan ora ambil bagian turu. Nah, niki kadang kula ya bang rada guyu. Saumpamane Gusti Allah iku keturun, kira-kira ge embong nu pating gledak tiyang wae ya. Kapunten, mekaten saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Huwal hayyul qayyum. Kalau kita sudah paham legalitas daripada hayyun, Allah itu hayyun, secara otomatis hayyun itu menjadi sifat wajibnya Allah. Sifat wajib lawan katanya disebut mohal. Makanya di situ diterangkan la ta'khuduhu sinatu wala naum. Allah tidak mengenal, tidak memiliki sifat ngantuk atau tidur. Leres jenengan wau, apabila Allah membawa sifat loro ngantuk tidur, langsung pecah. Contoh, sampean nggo gelas ya, terus sampean turu, ceblok mboten? Mesti ceblok, ceblok, hancur udah. Sehingga sifat ngantuk dan tidur itu menjadi sifat mohalnya Allah. Mohal berarti tidak wajib, tidak ada. Tinggal pertanyaannya di dalam diri kita, bagaimana yang turu, yang tidur, yang ngantuk jasmani, sementara rohani tidak tidur, tidak ngantuk. Ini tidak terlepas, Pak, dari surat Al-Ahzab. Zikron kathiron ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha zikron kathiron. Terus jiwamu buatlah untuk berzikir padanya. Buka di Sirul Asrar memang, buka di sir nggak bisa, Pak, nggak bisa. Bukan perkara jasad iki, bukan. Jasad wajib punya ngantuk, punya tidur. Roh yang tidak boleh, mestinya begitu. Ngantuk tidurnya roh iku apa, Pak? Lalai pada Allah iku ngantuk tidur. Oh, ternyata berarti ke dulu roh kita tidur dan ngantuk. Ada istilah jenengan di kejawen, bahasa ini loh, Pak, menungso iku batang. Nah, ini udah, itu aslinya ada di situ. Ayo bangkitlah dari tidurmu, bangkitlah dari ngantukmu. Artinya la taj'al ma'allah ilahan akhar. Al-Isra ayat 22. Jangan pernah dalam hatimu ada selain Allah. Baru di situ tidak akan ngantuk, tidak akan tidur. Leres, Pak, pun. Dunianya akan hancur kalau ngantuk, otomatis, Pak, rusak. Lakoni jasad iki rusak sudah, rusak pada Allah maksudnya gitu. Atau dalam kurung menjadi budaknya nafsu, mengikuti hukumnya nafsu. Oke, satu. As-sholatu mi'rajul mu'minin. Ojo cerita. Artinya gini, Pak. Jangan ngomong kalau kau iku mi'raj. Bahasa mi'raj aja diomong, bahasa Solo. Loh, iki mboten napa-napa. Maksud saya seperti itu. Solo menuju wusul di makom musyahadah. Nek bahasa Rasulullah Muhammad, mi'raj menuju Sidratul Muntaha. Aku mari. Mi'raj ke Sidratul Muntaha. Ah. Ojo, walaupun sama beda. Beda tulisan, beda aran ya. Mohonlah sekali lagi biar tidak gonjang ganjing pengikut-pengikut di dunia syariat di suluk. Memang kan bahasa thoriqoh mengatakan suluk menuju wusul nang Allah. Begitu apa ya iso tekan wusul, wong suluke dikongkon robitoh terhadap selain Allah, nggak iso, dulur. Terus ninggu mboten saged. Kita tidak akan robitoh terhadap selain Allah manakala sudah mengenal sirul asrar. Baru pertanyaan, ada yang pertanyaan gini, apa mungkin tidak mengenal tauhid la ilaha illallah, terus la ilaha illallah sirroh, ketika suluk menuju wusul iku saged wusul? Tak jawab, kurang ekstrim ya apa Nabi Isa? Isa gak duwe bapak, Maryam isok meteng lah yo. Makanya jangan iman kau masukkan akal. Jikalau lahirnya iman dari akalmu, akhirnya endingnya kau ada di mukasyafah nanti. Kalau iman itu kau uncapkan, tancapkan di dalam ruhmu, mesti hakul iman, otomatis hanya pada Allah. Allah baru bisa ke musyahadah. Dikandani ra kenek sakarep udelmu. Wis enak toh? Nggih, wonten melih monggo. Jadi niku wau sing kula maksud ojo kondo-kondo iku bahasane tadi lho ya, bahasane kate nanti cak mi'raj bar selesai kewusulan, alhamdulillah habis dari Sidratul Muntaha. Bingung, Pak, sebabnya di dalam Al-Quran yang terjadi Isra dan Mi'raj, bahasa Isra Mi'raj ya hanya Kanjeng Nabi Muhammad. Bahasanya Nabi Musa itu, padahal Nabi Musa kan datanya lebih dahulu daripada Nabi Muhammad toh. Itu bahasanya uzlah, surat surat Toha ya, ayat 11 sampai ayat 14, ketika Musa itu dipanggil Allah untuk menghadap menerima wahyu kitab Taurat di Gunung Turisina. Wajib Musa, Musa maksudnya Musa itu uzlah ke sana 40 hari 40 malam. Bahasanya uzlah. Ya wis, karena kita umat ya bahasane suluk mawon ngene ya lah, mboten napa-napa toh. Umpama sampai nekat aku mi'raj ya kata salahno. Iku hadits qudsi, as-salatu mi'rajul mukminin, salat itu sebagai naiknya orang mukmin bertemu pada Allah. Mi'raj itu adalah naik. Nah, nggih, ada lagi? Kados permasalahan-permasalahan ingkang sifatipun politik kala wau, kinten-kinten pertanyaane, kinten-kinten akankah terjadi wonten Indonesia niki, napa ngrantos saking utusan saking kersanipun Allah Ta'ala, apakah atas dasar pilihan saking rakyat? Mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah bisa jadi mentakdirkan sesuatu yang tidak mungkin. Kita kembali kepada satu ayat surat apa, nanti tolong dicari. Di akhir zaman itu nanti Allah akan menurunkan Nabi Isa yang visi dan misinya adalah pertama meneruskan syariatnya Muhammad. Apa syariatnya Muhammad? Itu tertuang di dalam surah Ali Imran 31, juga tertuang di dalam surah Al-Anbiya ayat 25. Itulah syariah yang sudah sampai puncak makrifat. Itulah bentuk innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yang kedua, membebaskan pajak. Artinya jangan dimaksud pajak secara fisik, itu syariat. Hakikatnya membebaskan pajak di situ tidak ada unsur pamrih atau tendensi apapun dalam melakukan perkara apapun. Karena apa? Dia tidak ada tendensi karena sudah berkeyakinan bahwasanya semua itu adalah af'alullah. Kalau dilahirkan di syariat, masyarakat tidak terbebani dengan pajak PBB. Yang ketiga, mohon maaf tidak mengurangi rasa hormat kepada saudara saya di Nasrani, menurunkan salib artinya meluruskan sebenarnya Isa itu sopo. Ibnu Maryam. Umat Islam tidak akan sempurna sah keislamannya dan keimanannya kepada Allah jikalau tidak mengatakan bahwasanya Isa atau Yesus itu adalah utusan Allah. Tidak sah iman kita jikalau Isa itu kita tidak mengatakan itu Rasulullah. Sebab ada yang tidak mengakui kerasulan Muhammad, entah itu agama apa ya. Jadi maksudnya ngedukno apa ya, ngeduk, menurunkan salib itu semua umat itu berbondong-bondong masuk dalam masjid. Artinya yang tadinya itu mengatakan beragama selain Islam akhirnya masuk Islam. Secara hakikat menurunkan salib maksudnya adalah al-aghyar, dihancurkan. Paham ya? Itu maksudnya. Hati dikelurusno. Siapa Isa itu? Dia akan mengatakan innama ana basar mislukum, sama dengan Muhammad. Mengapa aku kau sembah? Mengapa aku kau puja? Mengapa aku kau puji? Aku juga sama dengan kau. Begitu, Pak. Tapi selama ini dirahasiakan. Berarti gini, siapa hatinya sudah turun isanya? Hakikat ya Pak ya, dialah yang sudah wasilun, gitu Pak. Berarti isanya sudah mudun. Hakikat bukan syariat. Ngoten lho kula sanjang. Di akhir penghujung zaman terakhir, apa visi dan misinya bisa membunuh Dajjal? Sebab sing diwedeni Dajjal iku mung situk tok. Apa? Nabi Isa. Karena tahu pengapesane. Kalau boleh saya katakan, kembali kepada tahun 2014, udah ketakutan itu iblis. Sebab apa yang dirahasiakan sejak zaman Sayyidina Ali sampai 2014 bocor ke Dewon. Cara ban ini sudah ngowos, bocor gede. Ketakutan, Pak. Iblis ketakutan. Termasuk tangan-tangan iblis. Al-Hijr 39 sampai 42 tadi saya katakan. Sepanjang sejarah itu berabad-abad hanya satu yang tidak bisa digelincirkan, al-mukhlasin. Itu dialah yang sudah sadar hatinya akan ajaran Rasulullah di jalur dinul haq, kemudian mengamalkan dengan istiqomah. Oh, itu al-mukhlasin sudah. Dialah si salik yang melakukan perjalanan suluk menuju wusul bertemu Allah. Mungkin saja terjadi, Pak, secara syariat, entah kapan lagi itu toh, entah kapan. Nah, ini sudah bocor gede ya, Pak, jadi penak sudah. Dulu bocor halus, jika ketoro, Pak, belum waktunya. 2014 bocor gede memang. Terus jenengan wau pada tahun 2014 sudah ada etika kita berpancasila. Pertama, sila pertama ketuhanan yang maha. Nah, itu diutamakan. Kalau ini sudah masuk di dalam jiwa Anda, pasti akan naik sila kedua. Apa? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Adil, Pak. Dia tidak tembang pilih. Karena itu sifatnya Allah, adil. Yang dalam dirinya adalah tajalli. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Berarti kuncinya ada di sila pertama. Ketiga, sila ketiga, persatuan Indonesia. Itu artinya seluruh madhab-madhab, bendera-bendera, kalau sudah masuk di dalam satu tauhid, jadi bersatu, Pak. Tidak ada namanya peperangan. Jangankan peperangan secara fisik, peperangan secara argumentasi, artinya khilaf sudah tidak ada. Tiga, otomatis. Keempat, permusyawaratan yang dipimpin oleh hikmah, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Artinya semua legislatif dan eksekutif ya, DPR dan presidennya, MPR, kalau sudah masuk dalam satu tauhid, gayuh indah, Pak. Akhirnya ditutup sila keempat, lali, keadilan sosial bagi seluruh, bisa dirasakan. Wis nggak ada rosi wal murtasi, sogok menyogok sudah nggak ada. Makmur, Pak. Ya niki baldatun thayyibatun ya niki. Kapan ini terjadi? Sekarang di tingkatan paling bawah, desa. Kalau pimpinan di desa itu mencerminkan sudah wasil, otomatis akan pengajaran terhadap staf-stafnya itu seperti itu. Tegen, Pak, nanti munggah ke tingkatan daerah bupati, munggah provinsi gubernur, munggah nasional presiden. Jargone untuk tahun 2024, pilihlah pemimpin yang wasil, Pemimpin yang tidak bagi-bagi uang. Logika, nek sing dadi bagi-bagi uang, pasti dia akan berpikir ketika menjabat pertama, bagaimana modalku lekas kembali. Otomatis, Pak. Kecuali beliau-beliau ini wasilun dan sugih tenan, gak mungkin dia itu memberikan uang dasarnya pengen dipilih, enggak, karena sugih berarti dia mentasarufkan uangnya pada yang berhak. Yang kedua, untuk mengurangi bebannya, beban hisab itu, Pak, beban. Pertanyaannya, adakah orang wasilun yang sugih kaya? Ada. Abu Hasan Asadili, bagaimana beliau? Ayo, sugih, Pak. Justru dengan kekayaannya itu dijadikan media untuk bertemu Allah. Itu beliau. Jangan pernah berpikir orang wasilun itu harus tinggalkan duniawi secara fisik. Enggak lah, enggak. Mesti malah warat. Kalau orang rumahnya gedek 2 meter musuh 4 meter, berarti ki wong ahli tasawuf. Gak mesti, Pak. Wong ahli tasawuf ya gak mungkin seperti itu juga. Ingat, Allah menempatkan kekasihnya itu bisa menjadi orang pedagang, pejabat, bahkan orang miskin, nggak punya apa-apa bisa jadi, pemulung bisa jadi. Allah meletakkan kekasihnya di situ. Gak kudu harus wong iku tokoh masyarakat, ngalor ngidul nyeret serban, ya gocekane Quran, wacanane ngalor ngidul, belum tentu, Pak. Paham nggih? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merujuk dateng dawuhipun Allah Ta'ala, sapa ae wonge kang agawe becik, fali nafsihi, mongko kebecikan mau kanggo awak dhewene, lan sapa ae wong kang agawe ala, fa alaiha, mongko ala mau uga kanggo awak dhewene, wa ma rabbuka bidzallamin lil abid, lan ora babar pisan, lan Allah ora bakal agawe zalim utawa nganiaya marang kawulane. Artosipun, perkawis tiyang ingkang nglampahi sae kalayan tiyang ingkang nglampahi perkawis awon niku kagem tiyang ingkang nglampahi piyambak-piyambak. Artine mboten saged, menawi ningali rujukan niki wau, mboten saged amal sae wau dibagi-bagi kangge tiyang lintu. Contonipun niki kula merujuk dhateng hukum nurul yakin, sing sapa berjamaah senajan to ora khusuk imame, engko makmume ana salah siji sing khusuk, kabeh padha rata buruane. Nah, niki kula sing mboten sefaham. Lamono makmumi siji kano sing khusuk, barisane kewenceng lurus rapet, mongko tetep bagiane padha. Dan niki hukum dos pundi ingkang kula tangletaken menawi diadukan, dibenturkan kelawan dalil pertama kula wau? Nggih. Mekaten nomor kalih merujuk dateng dawuhipun Allah Ta'ala. Sak temene wong akeh kang padha iman lan wong akeh kang padha iman mau termasuk wong Yahudi. Wan Nasoro lan wong Nasrani, wasobiina lan pirang-pirang. Kula mboten ngertos Gus napa sobiin niki, mangke jangan jelasaken. Nggih. Man amana billahi, sing sapa wae, sing sapa wae wonge diantarane wong muslim, wong Yahudi, wong Nasrani kang duweni iman marang Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina kiamat, mongko tetep kaduwe wong mau falahum ajruhum indallah inda rabbihim wala khaufun alaihim walahum yahzanun. Nah niki kula nyuwun napa-napa dipun paringi penjabaran kanthi hukum hakul yakin. Mekaten sekedar klantun mboten wonten ingkang tanglet niku wau sak kepethuke niku wau kula tangkletaken. Mekaten akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama mengenai dawuhipun Allah masalah laku becik dan laku Allah falinafsihi atau fa'alaiha. Ini becik lan Allah ada dua kacamata pandang. Kacamata pandang syariat yang dimaksud laku becik Allah iku jasmani. Nggih. Perilaku jasmani. Syariat memandangnya kacamata itu perilaku jasmani. Pertanyaannya, betulkah itu nanti ada pembalasan sesuai dengan apa yang pada waktu di dunia dilakukan? Kalau secara jasmani, kembali ke jasmani. Cuman yang menarik di sini adalah perilaku berjamaah. Berjamaah. Perilaku berjamaah pertama contoh sholat, nggak ada yang khusyuk sama sekali, satu yang khusyuk diterima kabeh. Jawabannya tetap insya Allah. Nah ini nggak ada yang khusyuk mulai imam makmum, cuman garisnya softnya lurus. Miturut keterangan di kacamata syariat, sholatnya diterima Allah. Lagi itu nggih, insya Allah. Memang nggak met Pak dengan dawuh ning ngajeng wau. Cuman kalau berjamaah memang seperti itu. Inilah kalau bahasa kacamata syariat fadhole luwih utamane jamaah itu ada di situ. Tapi tetap insya Allah. Apa insya Allah? Apabila Allah menghendaki. Jadi bahasa insya Allah itu belum tentu iya, belum tentu tidak. Ada kalanya iya, ada kalanya tidak. Nggak ada kepastian. Nah itu jenengan sanjang hambar nanti. Udah. Tidak jauh berbeda ketika kita menjabat satu instansi. Kok korupsi ini jamaah? Jamaah lho nggih. Katut kabeh mboten kekukum. Kekukum. Tapi kalau yang Korupsi iku pimpinane, contoh dalam desa lah, kepala desa, bawahannya nggak ikut-ikut, apa ikut dihukum, Pak? Tidak, nggak ada bukti, nggak ada bukti, nggak bisa, Pak. Nggak ikut kok. Udah. Terus bagaimana pandang sudut daripada kacamata hakikat makrifat ini? Bapak Ibu, saya ulangi sebagai dasar, pandang sudut kacamata hakikat itu memandang perilaku rohani, bukan jasmani. Sama sebetulnya itu. Rohani kita ada yang dolim, ada yang tidak. Ada yang ingkar, ada yang taat. Saya katakan yang ingkar, hati ini duduk di takholi. Yang taat berarti hati duduk di tajali, itu taat. Lah, kalau dipandang dari si hakikat, met Pak, met. Dengan ayat yang jenengan tanyakan tadi, ketika kau yang bermakrifat fali nafsihi, dampak enang dirimu sendiri, karena mereka tidak mau makrifat. Nah, jikalau yang kau lakukan itu adalah perbuatan ingkar pada Allah, dirimu sendiri yang merasakan apa? Khauf, rasa takut, rasa khawatir, rasa apapun, karena nggak marifat. Inilah hukum pasti ada di situ, Pak. Hukum pasti sudah tidak mengatakan insya Allah, karena tajalli. Lainnya makrifat, kita sendiri yang tidak, ya udah. Inilah maksud paribasane wong Jawa, panase ati ditanggung dhewe, panase srengenge ditanggung wong akeh. Allah tidak pernah berbuat dolim, artinya menukar. Sing dolim iku diwenehi apa namanya ganjarane wong sing gak dolim, sing gak dolim diwenehi hasilnya sing nggak pernah keliru. Metnya ayat ini kalau kita melihat dari sudut pandang hakikat. Udah satu. Yang kedua, terkait masalah itu, setahu saya surat Al-Baqarah, Pak, entah ayat keberapa saya lupa, termasuk orang Nasrani Yahudi Sobiin. Sobi ini orang yang bagaimana? Gini, Pak, dia itu secara fisik jelek, Pak, jelek, gak mengenal hukum syariat, tapi hatinya sudah ada pengertian dan melakukan, bahkan keyakinannya itu terhadap Tuhan yang sebenarnya. Bahasa Allah, nama itu kan nama, Pak, ya. Allah nama, Sang Hyang Widi nama, apapun nama. Tapi dia itu sudah ada pondasi dan perilaku fa'buduh, nek cara bahasa surat Al-Maryam mang, madepi roh nangone urip, yakin hanya Tuhan iki yang berperan. Ini sobiin, tapi tidak mengucap Allah, Pak, mengucap selain nama Allah. Artinya orang yang syariate amburadul, wis gak ngerti syariat, wae sholat gak sholat. Sobiin itu kalau menurut ayat itu dulu, Pak, ya, dulu sebelum Rasulullah. Cara sekarang kebudan. Wong Jawa niku lho, Pak. Tahu? Zaman Majapahit. Ingat nggih? Kan belum mengenal Islam. Buddha ini ngarani. Tapi hatinya masuk di dalam iman terhadap hidup. Artinya yang memiliki nama. Bukan namanya, tapi subjeknya, isim fa'ilnya dia. Kalau kita dalam Islam, kita di dalam umat Muhammad, bukan Allahnya, tapi yang memiliki nama Allah. Itu diterangkan di dalam surat Al-Isra. Subhana, maha suci sopo alladzi, ya iki umum wis. Alladzi ku umum. Gak menyentuh nama Allah, tapi bahasa syariat umat Nabi Muhammad adalah Allah. Subhana, maha suci sopo alladzi hidup asro kang nglakokake sopo hidup, yang memperjalankan, dialah maha suci. Siapa maha suci? Hidup itu yang tidak butuh apa-apa, tidak butuh apa-apa udah, yang memperjalankan hambanya sampai ke majelis ini. Kalau bahasa ning Quran itu surat Al-Isra, mukhatabe adalah Muhammad. Dialah yang maha suci hidup yang memperjalankan hambanya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Isra Mi'raj itu ada hubungannya dengan Isra Mi'raj. Isra itu perjalanan syariat sampean dari masjid ke masjid, dari syariat ke syariat, mumet ngoten. Makanya bahasa masjid dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ini kan masjid bangunan toh, masjid dunia. Berarti ya syariat ini ditetepi. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lah, Palestina. Terus mi'rajnya adalah dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Inilah suluk. Si salik suluk berjalan di atas jalan Allah untuk membersihkan dirinya dari aghyar supaya bisa bertemu Allah di makom musyahadah. Cuman pesan saya ya jangan ngomong, "Pak, aku mi'raj." Jangan, jangan, nanti kita bersenggolan dengan syariat nanti. Qurannya mukhatabnya di situ adalah Muhammad, abdihi maksudnya hambane Allah, rupane Muhammad bin Abdillah. Anda akan tahu kalau itu semua hamba Allah yang dikendaki kalau sudah melihat isi di Al-Quranul Qadim. Makanya isyarahnya mengapa abdihi di situ Allah, di situ kalimatnya memakai isim nakiroh, artinya untuk umum. Siapa hamba yang dikendaki bisa. Allah kuasa mengendaki siapapun, baik sobiin tadi ya, yang syariate gak kenal blas, pangerane dudu Allah, pangeran jenenge hoi ho, tapi substansinya itu adalah hidup. Dia punya iman. Ini tauhid, Pak. Mungkin ada makalah lagi entah di Quran atau di makalah yang lain, barang siapa di dalam dirinya ada sebiji tauhid pada Allah, maka dia pun akan dimasukkan Allah dalam surganya. Walaupun proses awal itu dia dihancup-hancup nosik bahasa syariat gitu. Tapi barang siapa di dalam dirinya ada tingkatan syirik sekecil sebiji sawi, tidak ada harapan untuk bisa ke surga Allah. Makanya asli nih, Pak. Datangnya dinul hak ini adalah untuk membersihkan syirik hati di dalam diri kita masing-masing. Sebetulnya gitu. Berhubung ditutup-tutupi, ya apa maneh. Jadi siapapun hamba Allah, baik Nasrani, Yahudi, Islam, namanya situ Sobiin, kalau di dalam hatinya ada tauhid, iman hanya hidup itu, maka yang berperang, maka disinilah dia yang pantas dan layak Allah katakan dimasukkan di dalam surganya. Bahasa surga, dia ketika saat di dunia, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Boten panas, Pak, boten panas. Berkait amalia ruhaniyah dia itu seperti itu. Ini ada lagi, monggo. Ini mungkin sebagai tambahan ya. Surat Al-Kahfi ayat 28, Pak, ya. La tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina. Jangan kau ikuti seseorang yang divonis Allah melalaikan Allah. Ayo. Wala tuti', ojo kok ikuti, ojo toat awakmu, ojo ngikuti. Janganlah engkau mengikuti orang-orang yang hatinya telah kami lalaikan dari mengingat kami, Allah. Siapa mereka? Mereka yang jagat ruhnya dipenuhi aghyar. Udah, jangan ikuti. Sekalipun dia itu kau pandang orang yang baik di mata manusia, mohon maaf ya, maksud saya jangan kau ikuti itu dari sisi ruhaniah. Pasti beliau akan menelorkan, melahirkan kalam-kalam yang di luar itu, di luar Allah. Itu pasti, Pak. Wattaba'a hawahu, mereka itu menuruti keinginan nafsunya. Perbuatan yang seperti ini, wakana amruhu furton, perbuatan seperti inilah yang dikatakan melampaui batas, golek pangeran sak liyane sak temene pangeran, wis melampaui batas. Nek cara jenengan iku maksiat dohir, mohon maaf, sing sifate iku nyolong atau berbuat zina itu mah masih kecil kalau dibandingkan loh ya Mas, kalau dibandingkan dengan perbuatan-perbuatan ruh yang menjadikan selain Allah sebagai Tuhannya. Allah bukan nama maksud saya ya, itu. Tapi bukan berarti lantas alah cilik ae gak popo. Yo ndak seperti itu maksud saya. Kecil tapi terus numpuk jadi Surat Al-Kahfi ayat 28. Jadi jangan kau mengikuti hatinya seseorang yang Allah memvonis dirinya itu melalaikan terhadap Allah. Berarti ikutilah ahli zikir hatinya. Pasti beliau akan menelorkan atau melahirkan kalam-kalam yang menyejukkan hatimu. Itulah kalam untuk menuju pada Allah, Bapak. Pasti akan beliau sampaikan hal itu. Ada lagi, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun penjelasan tentang sifat-sifat Allah yang mukhalafatun lil hawadisi, Gus. Terus yang nomor dua, tentang wanita yang swarga nunut neraka katut niku ya napa niku, Gus? Apabila si suami tadi belum mengenal ilmu tauhid. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mukhalafatu lil hawadisi itu masuk dalam sifat salbiyah ya, salbiyah. Mukhalafah, berbeda, lil hawadis, dengan yang baru datang. Sekarang sing lawas itu Allah khalik apa makhluk? Allah toh? Allah, oke, okay. Lil hawadis iku perkara yang baru datang, berarti makhluk, karena status di syariat Allah sebagai pencipta, makhluk yang diciptakan, oke, okay. Berbeda dengan perkara yang datang dalam hal apa? Berbeda dalam hal apa? Apapun, apapun. Arek sing anak yang lahir sekarang pasti tidak sama dengan anak yang lahir besok. Itu umpama kami gambarkan secara logika ya, logika. Allah itu tidak sama dengan makhluknya. Mana maksudnya Allah yang tidak sama? Hidup. Sehingga hadits qudsi Allah katakan tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Urusan zat iki gak iso kok pikir, gak iso, gak oleh. Sing kudu kok pikir iku makhluknya, akal. Bahasa Allah yang kami maksud yang qadim, wujud, yang wujud kidam, kidam ya, kidam atau qadim ya, yang lawas ini kau tidak bisa menyerupakan dengan apapun ya, kami sebut hidup tadi loh, Pak, ya. Dan itu tidak hanya di luar dirimu, dan itu juga di dalam dirimu, dan itu tidak hanya di awal tapi juga di akhir. Awal yo akhir, dohir yo batin, hati satu pelaku. Makanya kami sebut alladzi hidup, tapi bukan hidup sebuah sifat, sebab hayat termasuk sifat ma'ani dalam sifat wajibnya Allah. Ma'ani bukan sifat, maksudnya hidup itu yang kumaksud hidup adalah laisa kamislihi syai'un. Itu harus dengan iman, dengan rasa, baru sambung, baru sambung. Kalau dengan akal tidak sambung, Pak, nggak bisa sambung, sebab akal ini terbatas, tidak akan pernah mau menerima sesuatu yang tidak logis, yang tidak masuk akal. Apa ya tumon? Laut hanya dibelah dengan tongkat bisa jadi jalan. Akal nggak bisa menerima, nggak bisa. Apa ya masuk di akal? Isa ibnu Maryam tanpa suami terjadi. Akal gak nutut, nggak bisa. Harus dengan iman. Iman mengatakan Allah berkuasa atas segala hal apapun. Lagi gitu dah. Makanya jenengan yang sobiin, jenengan yang tidak mengerti tentang ilmu syariah, tetapi kok yo ilmu hakikat dalam diri jenengan iku mang plak, mancep, udah jangan pernah putus asa. Jadi maksud daripada tidak sama dengan yang baru, Allah tidak sama dengan makhluknya, itu hidup. Kalau sampai sudah sampai terhadap hidup, inilah yang dimaksud mukhalafatu lil khawadis. Hidup pada diri jenengan, hidup. Wis satu, surga nunut, neraka katut. Ini bahasanya Jawa ngoten ya. Ini berkenaan dengan ayat ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Orang laki-laki sebagai suami iku qawwam, qawwamuna, jadi pemimpinnya para istri atau wanita. Kalau suaminya itu benar, maka istri akan dibimbing ke jalan yang kebenaran. Tapi tidak semuanya istri dibimbing kebenaran itu mau. Ada yang tidak mau, Pak. Berarti surga gak katut, neraka nyemplung dhewe. Iya, Pak. Ini konteksnya kalau memang taat di jalur Allah. Kalau nggak taat, ya beda lagi. Kita sebagai suami wajib memangnya untuk mengarahkan istri-istri kita untuk berjalan di atas jalan Allah. Tapi namanya istri punya hak, Pak, untuk tidak sama. Sejarah bagaimana Nabi Su'aib, Nabi Nuh, putranya sendiri, garwane dewe. Bagaimana garwannya Nabi Lut ingkar, yang mboten katut. Berarti kalimat surga nunut neraka katut iku nek jenengan iki mengikuti dari suami, wis genah gak bener diikuti, ya katut kowe wis. Lha ngoten lho. Seperti itu Bapak Ibu. Istrinya para rasul ada yang seperti itu, Bapak. Itu artinya jangan heran kalau kita sudah eksis di mata Allah, dapat stempel wasilun, kekasih Allah, ya belum tentu istrinya juga seperti itu. Mohon maaf, tidak sedikit istri-istri kita yang tidak seiman di hakikat. Kalau di Islamnya sama sudah, cuman di hakikat makrifat ketika saat ditarik kosel-kosel, bahasa Indonesia kosel-kosel ya, Pak? Hah? Saya itu Jawa, Pak. Bahasa kosel-kosel ya jenengan Jawa enak. Bahasa Indonesia ini kosel-kosel, berontak ya, berontak nggak mau, ya sudah. Tapi dengan adanya ayat qu anfusakum wa ahlikum naro, kewajiban kita sebagai seorang suami untuk mengarahkan istri di jalur hakikat makrifat. Makanya sampean man-man, Pak, Bu, Nek duwe garwa pun condong hatinya ke arah situ. Estu man-mano. Ngerti di man-man ya? Lah niku, Gus, bojo kula kok kandhani bolak-balik, bahkan kula sampak dilokno. Aku gak ngongkon ngijolno, enggak lho ya. Boten. Ndak, jangan kau tinggal. Estu jangan kau tinggal. Pokoknya tidak melampaui batas. Jangan kau tinggal. Tetap sabaro, siapa tahu suatu saat hidayah Allah membuka hatinya, gitu ya. Rasulullah pun pernah mengatakan di kaum Taif, mengapa dia tidak berdoa memohon pada Allah penghancuran kaum Taif? Karena beliau menyadari semuanya itu adalah ujian dari Allah. Pokoknya tidak melampaui batas, begitu. Tadi Gus tadi bilang bahwasannya ajaran dinul haq, ajaran hakikat menuju marifat ini ada kebebasan atau kelonggaran itu sejak tahun 2014 gitu, Gus, ya. Apakah kelonggaran ini berlaku seluruh dunia apa khusus di Indonesia saja gitu, Gus? Masalahnya kalau saya lihat sejak tahun 2014 itu memang ada pergantian kepemimpinan nasional atau pergantian presiden. Mohon maaf kalau ada menyentuh ranah-ranah politik di situ, karena ini kan berhubungan sekali dengan kelangsungan daripada apa yang kita jalankan. Terus kalau saya perhatikan memang sebelum tahun 2014 itu memang banyak sekali memang kejadian-kejadian yang sangat riskan ya, banyak organisasi-organisasi yang mengkafir-kafirkan yang lainnya, tapi dalam negara tidak ada yang hadir. Sempat kalau saya lihat itu ada kejadian apa itu, seperti penyerangan di Ahmadiyah itu sampai gak ada proses hukumnya, sampai seperti itu. Jadi karena saya lihat memang seperti presidennya belum menjalankan Pancasila secara seutuhnya. Tapi kalau saya amati sejak tahun 2014 ini memang ajaran Pancasila dilaksanakan memang secara konsisten. Jadi organisasi-organisasi yang mengkafir-kafirkan orang lain, organisasi-organisasi yang lain itu ya sempat dibubarkan. Jadi untuk menyongsong dari apa itu tahun 2024 itu, apakah kita berkewajiban untuk memilih pemimpin yang sealiran dengan yang istilahnya dengan kita gitu, Guys? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengapa Allah menempatkan tahun 2014? Mungkin bisa dilihat di dalam Al-Quran. Surat Toha itu surat ke yang 20, dibuka ayat yang ke-14. Di situ Allah mengatakan, "Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholah li dzikri." Niku ujung tauhid yang tertinggi. Surat Toha itu surat yang ke-20, 14 itu adalah ayatnya. Pertanyaannya, apakah mendunia? Saya jawab, YouTube iki mendunia apa Indonesia dok? Dunia. Sudah paham ya? Urusan di daerah di luar Indonesia itu juga rame-rame kembali ke esaan atau enggak, kita kan nggak tahu, Pak, ya. Karena kita Indonesia. Yang jelas, kalau sudah menyentuh ke YouTube atau medsos, ini seluruh dunia bisa melihat. Juga terjadi di Indonesia atau di luar Indonesia, berarti mendunia. Yang kedua, apakah sudah waktunya kita memilih pemimpin yang bertauhid? Artinya pemimpin yang mengesakan pada Allah. Saya jawab, iya. Sebab tatkalane ketika kepalanya ular itu ke arah barat, buntutnya, ekornya ikut ke barat enggak? Ikut ke barat ya? Apa kata kepala? Kalau kepalanya itu beretika dan berkarakter di luar tauhid, berarti hatinya itu penuh dengan al-aghyar, potensi korupsi. Paham? Kalau kepalanya itu potensi korupsi, bawahnya ikut enggak? Pasti. Yaitu namanya berjamaah. Mohon maaf, di negara manapun tidak akan pernah hilang namanya korupsi, sekalipun ditegakkan hukum, undang-undang yang dibawa oleh kepolisian, dibawa oleh inspektorat, dibawa oleh apa mana? KPK, apa instansi yang lain yang mengurus masalah korupsi, itu tidak akan pernah hilang selama para pemimpin hatinya tidak bertauhid. Titik bis. Tatkala pemimpin itu betul-betul hatinya bertauhid, pasti ini hatinya itu tidak akan terpengaruh dengan syahwatut dunia. Jangankan haknya secara syariat pribadi disuruh untuk mengakui miliknya, jangankan bukan haknya orang lain, milik rakyat misalkan ya, itu disuruh dia sibuk untuk mengakui dirinya, wae dirinya. Lah wong jelas-jelas dari keringat gajinya pun dia tidak boleh mengakui itu milik. Nah, bagaimana mungkin dia akan berani untuk melakukan korupsi? Korupsi. Karena apa? Condongnya hatinya sudah tidak terhadap selain Allah, selain hidup, tidak sudah. Dia mementingkan bekal akhirat. Ini berarti sudah wasilun loh Pak ya. Nek salik, kadang ireng, kadang putih, belontang biasa. Tapi nek kalau sudah wasilun, sudah tidak Pak. Justru yang muncul pemimpin yang sudah wasilun tidak hanya rohim, rohmannya pun juga iya. Kalau sekarang kan, kalau dulu kan begini Pak, anak buah itu harus ngingoni pemimpin. Karena apa? Takut dimutasi, dipindah. Lah sekarang atau pemimpin yang wasilun kebalikannya, malah dia yang ngeromat anak buah. Siapapun pemimpinnya, manakala wasilun pasti pejabat struktural di dalam instansinya pasti akan diajarkan ar-Rahim, diajarkan dinul haq. Kalau ini sudah terkondisi, Otomatis negara itu terbebaskan dari korupsi. Mohon maaf, kalau politik ikut Rasulullah, cara berpolitik jangan mengikuti nafsu. Apa politiknya nafsu? Apa politiknya Rasulullah? Begini, Pak, sekarang nafsu dulu. Sudah tidak menjadi rahasia umum, Pak, ketika saya mencalonkan jabatan politik, saya itu bagi-bagi uang. Nggih mboten? Atau bagi-bagi janji. Sampai tahu uang yang dikasihkan uang siapa? Uang Anda sendiri. Sebetulnya uang Anda sendiri, tapi Anda tidak mengerti dari sisi mana itu uang kita sendiri. Kita rakyat yang mencoblos, Pak, nggih. Memang secara langsung koyok kayaknya uangnya calon itu, figur kandidat mencalonkan diri, kayaknya seperti itu. Tapi andai kata nanti saya sudah jadi, saya pasti sibuk mengembalikan uang yang kuberikan pada jenengan. Mana tak pangkas lah, Pak, hak sampean. Mohon maaf ya, apa dana-dana yang harus dialokasikan terhadap masyarakat tak pangkas, Pak, untuk mengembalikan harta yang kuberikan padamu. Berarti hak jenengan dikurang. Oleh karenanya ikuti politik Rasulullah. Apa? Terbebaskan dari rosi wal murtasi, sogok menyogok. Misalkan jenengan dikasih uang 300, kan sudah banyak. Jadi satu bulan 300 nggak jadi. Tapi bila mana Anda tidak mau menerima, ya mohon maaf, ini yang jadi adalah wasilun. Hak sampai dibangunkan apa itu dinikmati tidak hanya jenengan, anak cucu. Betul? Anak cucu, Pak. Uang 300 tadi kemana? Gak mungkin satu bulan masih ada. Mbok nek dimut duit tok ini. Mulai sekarang uang nggak payu, nggak laku. Pilihlah pemimpin yang tidak seperti itu. Pilihlah pemimpin yang bertauhid. Biasanya orang seperti ini gak patek duwe. Milio wong sing gak ngekeki duwe. Wis. Pilihlah pemimpin yang tidak bagi-bagi uang. Itulah cara kita berpolitik seperti Rasulullah diajarkan. Sebab mereka yang terpilih tanpa mengeluarkan harta benda, tidak ada potensi dirinya untuk memangkas hakmu karena dia tidak ada beban. Logika loh, Pak, ngomong ya. Dia nggak gopoh, Pak. Justru ketidakgopohnya karena tidak ada beban, dia akan fokus membawa amanah ini. Lihat yang sudah apa keluar banyak, dia sibuk untuk mengembalikan karena tidak tahu kapan kita meninggal. Lekas saja proyek ini, proyek itu, dan lain sebagainya. Berarti politiknya Rasulullah, pilihlah mereka yang tidak memberi kau apa-apa. Ayo, ada masyarakat yang seperti itu? Malah rumor di luar gini, pokoknya aku nyoblos sing ngekei. Lah, es tua. Allah ya Karim. Andai kata tidak ada calon seperti itu, tapi Anda punya pandangan orang yang seperti itu, mari kita usung dengan berbagai cara. Begitu. Kalau sudah menjadi pejabat atau pemimpin utama di sekup apa daerah misalkan, itu dia wasilun, gak mungkin akan meletakkan jabatan struktural ya kabak-kabak itu dengan uang, gak mungkin. Pasti dia mengutamakan amanah. Jabatan SKPD, mohon maaf, kabak-kabak ada kan pembangunan, ada kabak apa namanya pelayanan dan lain sebagainya. Itu kursi panas toh, Pak. Gak mungkin ukuran uang, gak mungkin. Kalau beliau-beliau pejabat struktural itu olehnya duduk di kursi panas ini tadi tidak memakai uang, gak ada beban, Pak, potensi tidak akan korupsi. Justru dia fokus terhadap amanah. Apalagi dia itu sudah dapat materi dinul haq dari imamnya, pemimpinnya. Yang untung siapa? Masyarakat. Tapi masyarakat tidak sadar. Ini sudah waktunya biar masuk baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur.